GLS Musik. Aku kang setio satu wetir nganti saiki. Nggih aku rada tenang. Lah ngopo? Lah aku ya njaluk kedukungane kali Pak Dalang to ya. Oh nggih. Kripik gedang, kripik telo sing edang watene rata, mrica-mrica kecut sak uni-unine. Nggih, nggih kalian pitepangan nggih Mas MC nggih. Nggih. Penyanyi petiran mau asmanipun sinten? Niki blasteran iki Pak niki saking antara Jawa sama luar. Jawa kalian luar. Nggih. Nggih, pripun Pak? Luare pundi? Luare luar Jawa nih, luar desa. Dia ini gua asma Cucin Wakasima. Wah, Ini kita turunan Tionghoa. Tionghoa. Sing nyebarke corona gih niki pak. Bahamu kui. Gih nyebarke corona. Aku ya ngerti kok anggere roke belah ini ke mesti corona. Corona. Ya. Nyun berkaipan gih pak enggak ya? Wah, kula ora iso nek berkahi. Lah. Kula dhewe delak-delak kok berkahi jenengan. Yo. Uripe pripun? Nggih, monggo. Mampu tapi tuwa lolo. Kianto berkahe widi nanti ngomong rasa lipat tanyo wangi pena unine aku kang setio satu wit pin nganti saiki apa semenar
Sebab itu betul dia jeng itu cinta kasih mahan barat lemantar kalau sok kacang kencok kencok kru campur sana guys M G L S kalian out.